Ting, jadi kate golek kerang kon. Ayo oleh golek. Ya ayo Dur, mau nang kene iso gawe sahur engko ya mbek buka. Ayo, tapi kowe gak dek kene titi, ngger kono sing akeh Dur. Apa ono? Wong koyo ono apa-apane iki kene iki. Dicoba sik ae digoleki, lek gak digoleki ya gawe rono, jajal golek sik ayo rono. Mumpung nang kene iki. Yo saya coba ae, engko lek ono langsung mulai. Lek gak ngono, wedi luwe aku kos-kos. Aduh, lorong teku. Lho lek wetengmu loro ya tenang ae wis. Engko aku lho gawe dhuwit ki 20.000. Tuku sego marine mokel bareng-bareng wis ayo. Seperti golek kerang kok. Cek oleh cek iso digo mule. Lek ngene curiga kok nang omahe kok. Ayo Dur. Ya wis, apa wis? Ya saya Dur. Iki lho dek kene akeh pisan kena obat sampean. Oh, tek kabeh wis Dur nang Dur. Woi, kono Ting. Kono iki. Apane aku ora nemu akeh kene dilara iki. Semene. Kon gak iso golek. Gajane golek di kero-kero ngene. Lah nggone ning jero. Golek mek karo ngeteni Mbak, tok gak nemu kondur. Iki lho, sing pro player iki. Ayo Ting, bro. Terus kabeh wis. Semene wis. Ayo bali wis. Poso-poso. Ya wis ayo wis. Iki lho marang semene iki gua ae ta iki. Tapi emang tutup ini kata di gua rek. Salamet titi ombake lho gede ombake wedi aku. Balik ayo wis meneng kene sih wis. Duk komone. Masa beduk wis tuku sebab pecel kono ya. Ya wis ayo wis. Alhamdulillah, ini mau mendekati maghrib. Untung aja aku masih lewat. Ini ngaji nih kalau salahnya bagus ya. Biasanya dia kayak orang kafir, gak bisa ngaji. Lihat saja, aku bentar lagi mau ngaji akan keluarkan suara masuk. Ini nanti nggak selesai ngajinya. Nardi itu loh, wajib puasa sendiri sih. Emang dia mampu 30 juz sendiri. Kan aku jadi gak sabar mau ngaji bareng suara masuk.